Le, aku terno nang puskesmas sedina. Rung mari apa piye, Mbah? Kaya wingi ra es nang puskesmas ta kowe? Durung le. Boyokku ki rasane lara, kaya arep sempal-sempalo. Ora mbah nek arep sempal. Dasare kowe iki ngayal kok kon laren kok mah ngusungi damen terus. Lah yo nglangut le nek ming meneng wae iki. Nek nglangut yo mijet-mijeti aku wae, Mbah. Ranggenah, kudune kowe sik miseti aku ki. Lah piye ta kowe iki jarane mau muni nglangut? Yo nek kon mijeti kowe yo trimo turu aku le. Awak rakongan kanginan kok tok garapi wae. Ya wis nggo teturan wae, Mbah. Mengko diterke jam pira? Meruput jam 8 wae le, ben ra antri. Oh, siap, Mbah. Ning aja lali udute ya. Oh alah, duwe putu siji. Kok nek dikongkon apa-apa njaluk opah. Barang yo kari rong lencer ya udutku ki, Mbah. Ya, mengko tak tukokke. Biasane ya tak opahi udut to. Ning dienteni tekan rampung. Wah, nek kon nunggoni tekan rampung ya ditambahi rong angkring, Mbah. Nah, aku nek perlu udut tok engko meng gabut. Alah, ya wis tak nai 50.000. Arep tok nggo apa-apa sak karepmu. Lah, nek ngono ki lagi cocok, Mbah. Wis saiki wae le menyang yo. Kowe iki anggere ana duwite legake. Ya wis tak salen sik. Oke, Mbah, tak manasi motor sik ya. Wis, kowe nunggu kene, aku tak daftar sik. Pokoke aja tok tinggal ya, Le. Ah, siap pokoke, Mbah. Anggere ana udut ki sip pokoke. Monggo, Mbah, lenggah mriki kula tensi. Nggih, Dok. Saya mboten tensine. Normal, Mbah. 100 dosa. Sing diraoske napa malih, Mbah niki? Niki, Dok. Tesih sami kados wingi. Boyok kula dereng mari. Kok nggih, Mbah? Obate niku sing sae lho, Mbah wingi. Kudune pun mantun. Lah nyatane dereng niku, Dok. Le ngunjuk obat pun leres dereng, Mbah. Sedina ping 3. Jam 7 esuk. Jam 12 awan. Kalih jam 7 dalu, Mbah. Kula le ngombe ping 2, Dok. Jam 11 awan. Kalih jam 11 bengi. Lah, jenengan niku pripun, Mbah? Obat niku onten aturane ketriyen. Langgih merga niku, Dok. Njur kula akali. Diakali pripun, Mbah? Kula le ngombe jam 10 esuk. Le jam 10 bengi niku ben kaget penyakite. Kaget pripun to, Mbah? Langgih kaget to, Dok. Ketriyen jare jenengan le do ngombe niku sedina ping 3. Jam 7 esuk, 12 awan, le jam 7 bengi. Kok dereng mudeng kula, Mbah? Lah napa-napa nek pun biasa niku penyakite pun siap-siap diserang obat, Dok. Kula nek ngombe jam 10 esuk ra kaget, ngertine penyakite ora diobati. Dadi mboten siap-siap. Jur kalah to, Dok. Le perang kalih obat maksude. Walah, Mbah, mboten nenten niku, Mbah. Niku ki onten aturane. Pun jenengan nek ajeng cepet mari niki kula paring obat malih. Kudu tertib le ngunjuk. Nggih, Dok. Kula pengen cepet mari. Niki obate. Sedina pokoke ping 3. Tunjuk manut kula nggih. Nggih, Dok. Pun tak wangsul
Matur nuwun dokter. Wis le, wis rampung. Ayo mulai. Ya ayo mbah, cari dokternya kenapa kowe iki mbah? Rapopo le. Aku kon ngombe obat sedina ping 3. Ming tak ombe ping pindho. Kudune jam 7 esuk, tak ombe jam 10 esuk. Lah aku ya aneh-aneh kok mbah kok ya gawe resep dhewe. Ngen-ngenku ki ben penyakite kaget le. Cara-cara serangan mendadak ngono lho le. Wah, kowe iki mbah padake perang wae. Lah ya ngertiku nek beda karo biasane iki penyakite njur cepet lunga le. Ra siap-siap to le. Wis jan mbah kowe kuwi aneh-aneh senengane kok gawe aturan dhewe.